sawetara aku bakal ndangu putramu Handaka. Meneng. Ger putrane Rama bocah bagus Handaka dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Iya. Basuki sowanira Handaka. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalis ing Sambikala. Iya. Namung sugeng kula kunjung Kanjeng Rama. Rama tampa kosok baline pangestune wong tuwa lumuntur marang jeneng sira Handaka. Sanget anggen kula mugi mugi dadosaken jimat Kanjeng Rama. Rasane kaya kejujukan Bukir Sari, keblabaran Samudra Madu. Rasane dodo maknyes. Bareng Rama krungu pratelane Handaka nggone caos sungkem. Ibune ya iki lho swargane wong urip. Swarga donya. Lamun Handaka ngadhep ana ing dalem kepatihan kaya mangkene. Kepatihan katon padang jinglang sumunar kaya kena soroting damar. Kabeh kuwi mau kena prabawane Handaka. Bocah bagus, kulite kuning. Merabot cemplorot. Sopo to wong tuwa sing ora bombong atine? Handaka. Sampun Ramane. Wes, Anggenipun ngalungguno Handaka menika sampun menapa kira? jane yo ijake. Ning mung cukup iki wae ora apa-apa. Iya. Ning nyuwun sewu nggih Ramane. Piye, Bu? Panjenengan menika dados tiyang sepuh ning dereng saged dadi bapak. Dek, aja diterusno nggone matur, aja dibacokno dhisik. Dipirengake dirungokno rasane kok ora kepenak. Coba diambali nggone matur. Panjenengan menika dados tiyang sepuh ning dereng saged dadi bapak. Lah iki sing marai ora kepenak tembung iki. Wong tuwa nanging ora iso dadi bapak. Sing dikarepno piye? Ramane. Kok panjenengan ngantos ngendika ingkang kados ngaten. Boten murat salira lan rasa wani. Panjenengan kok gadhi putra kalih Ramane. Boten trima Handaka. Agawa putra panjenengan dalem. Niki menapa panjenengan kok tumindakipun boten adil ing antaraning kalih putra panjenengan. Panjenengan bangsil timbang siladan. Menawi Handaka dipun bangsile, Agawa dipun bangsiladan. Boten menapa lepatipun Agawa menapa Ramane cobi. Sinasa Agawa menika dipun lairaken kanthi cacat. Terus semakin menika titis panjenengan kula Ramane. Sinten ingkang purnang lampahi kados Agawa putra panjenengan. Agawa sampun nglampahi namane. Menawi Agawa dipun lairaken cacat menika boten kalpatanipun Agawa Ramane. Kula suwun kanthi sanget. Panjenengan melasu kaliyan ingkang putra Agawa Ramane. Cukup. Saben matur sambung karo legawa mesti nangis lan nangis. Oh. Dadi kuwi to perkarane. Jare ibune matur ndakwa menawa aku wong tuwa ora iso dadi bapak. Mergo beda kasih ora adil. Putra ing kepatihan ora mung Handaka nanging loro ganepe legawa. Ngono.
Iya. Pancen bener ora ndak selaki. Upama to aku kaya mangkono, iki wis ana sak lumrahe. Mergo apa? Padha-padha putra kepatihan. Antarane Handaka lan Legawa kae beda. Bedane adoh. Ibarate bumi karo langit. Handaka kanane gagah pideksa bagus tanpa cacat. Iki Handaka ning beda karo Legawa. Beda karo Legawa. Bocah rupane ora pokro, sarandune ngawak kebak ing memala cacat. Apa nek bocah rupa kaya ngono njur kon mugung, kon junjung sing dijunjung iki lho apane. Saiki jajal. Antarane Handaka lan Legawa. Ya putra sing kaya Handaka iki besok sing bakal nggawa kondang keluarga ing kepatihan. Bebasan bisa mikul dhuwur, mendem jero marang derajate wong tuwa. Iki Handaka. Ning beda karo Legawa. Ya. Legawa iki ora nguncarake wong tuwa, ning arep merosotake derajate wong tuwa. Mergo Handaka kuwi dadi memalaning keluarga. Kayak ngene. Iki tatanan anyar. Wiwit saiki, ngono. Dipidhangetake. Wiwit saiki Legawa ora kena kumpul keluarga ngene iki. Jagong bareng keluarga gantuk. Mergo aku kuwatir. Kok nek penyakite Legawa nular ning Handaka. Kok nek nular, Handaka keto dadi elek, anak loro elek kabeh. Ngerti ora? Legawa ora kena kumpul keluarga. Wis tak kiasake panggonan dhewe. Panggonan mligi kanggo Legawa. Wis tak biasakno kerangkeng ben manggur awor bebek. Pancen pantese Legawa iki awore ora menungso, awore kewan kaya bebek. Wong rupane ya apik bebek kok. Lho. Mengko nek butuh maem diteri. Bubuk ben ning kono. Engko nek adus disiram kok jaba kerangkeng. Ngerti apa ora? Prembik nuangisi Legawa tak gocok sisan. Ngerti apa ora? Nah. Ini Kantos putih kan. orang rembug Legawa, sing elek ora usah dirembug, sing dirembug anak sing ganteng ae. Rama wis sepuh. Sedelo meneh langser, tegese wis ora dadi patih. Kowe bakal tak calonno patih ngenteni Rama. Ya, calon patih. Lah iya. Sadurunge kaya mangkono, luwih dhisik kowe bakal tak pamerake marang Kanjeng Sriwun Dawana Aji ana ing Dawana Mulat. Idep-idep klencer nyang kutha, ya. Mengko sing budal klencer, Rama, Ibu karo kowe. Wong telu tok. Cengkak Mas Legawa. Kok omong Legawa neh. Sing elek aja dirembug. Ben manggon ning kerangkeng awor kancane bebek. Ngerti ra? Ngapa? Dirungokno ta ora? Entenono, Rama tak tata-tata dhisik. Aja pisan-pisan cerita karo Legawa menawa awak dhewe arep budal nang kutha lunga klencer. Dilimbe, ya. Ngono. Muntak mantuk tok. Iso Kanjeng Ibu.
Sinaosa kados ngaten kahananipun Kang Mas. Estunipun kula menika tresna kalian Kang Mas. Panjenengan ampun waslan sumelang kanjeng. Nuwun yen koyo caket. Kang Mas Legowo. Mriki Kang Mas. Kene lek. Kene. Ampun tuh batek. Ora apa-apa kene Apa Kang Mas? Kene cicak. Sampeyan nekak iki Ora Kang usah Mas. wedi. Engko lalenen mbok ngene Bu. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dapat dibungkus iki ngopo to Kang Mas? Ambune batek lalenen iki kene dapat tak kebuki ngene. Oh ya. Bu elep ning ndi Bu? Arep nanti Arep ning ndi piye to? Lah wong kena ibu karo kadang Wandoko. sampean ngopo to Kang? Aduh, telungu Bu alep telanjang kok. Alep telanjang iku to. Arep ganjaran tuto. Telek Aku krungu to, Lek. telungu ning kono aku. Cicita kok ade utok, aku gak dijak. Ora kok Mas. Sampeyan uga putrane Kanjeng Rama, sampeyan uga bakal diganti klencer ana ing kutha. Sampeyan ora kekrungu kok. Ngono. Rangge to Kanjeng Ibu. Mau Legowo ya entuk melu kalamun tok klencer ning kutha. Ora dibedakake putrane Ibu Legowo lan Handoko. Padha-padha putrane Ibu nggone tresnani ya padha kok cah bakti. Oh, ngerti aku Kang Mas. Umpama Sampeyan iki arep klencer, nanging kok sandangane Allah kaya ngene, sampeyan ora usah kuwatir. cini-cini Bu engko. Aku duwe sandangan apik Kang Mas. Omonganmu kok ya. Ora sing Sing kok duwe iki aku sapa kok. to Le ora. Ranti sawetara Kang Mas. Tuh didamu ngomong, ana boloke ati ngene Bu. Ora apa-apa Legowo. Ramamu ora bakal kok ora ngerti. kok, Mentas Le. wae mriki Kanjeng Rama sandangan ninggal lho. Anyar to Kang Mas? Wangi to? Tangi. Lah, Jopi. Tinggo dhisik coba Legowo. Kowe mengko entuk. Aduh, lah iki terus somplok buah apa ora? Oh, tak apa-apa, aku tak kempit to ngene, tak apa-apa. Ora apa ora Le? Ada bantal-bantal lah, Dik. Ora. Aja tarik ngono. Iki lho Bu. Ya lono. Elon-elon to Le. Gak kuat to ngono. Gak kuat, antene lono kok dipekto. Alon-alon Handoko. Mesak wis dulurmu. Ya, binapas bagus banget ngono kok nganggo sandangane kadangmu. Nyatane yo pas walah. Yo bagus ngene kok, Le. Aduh, aku eneng atiku Bu. Api ngene Bu. Api. Lah pancen anyar kok, Le. Lah, Ngangitan lho. kelip-kelip to lho. Kelip-kelip. Jajal aku lho. Kantong bagus. Kang Mas Legowo bagus. Ditawang lho. Yo, tak sawah. Disarangi ibu banget. Lagi bagus to. Lho. Ada izin-izin Bu. Ora sini-sini. Lho wong baguse koyo ngene. Kaya kadang Wandoko. Sampeyan kok, seneng Le. to? Atiku Nganggo sandangan anyar mengko klencer. Landal. Terus mam jakso mani ayam ngono. Iya, sampeyan iki kok. Biasane diwono kalau bebek iki kok mangane bakso. Iki kok mangan enak sampeyan. Nah lho Bu, nah lho tadi. Iya, iya wis mengko entuk. Handoko. Aduh, Ibune. Sesihitan. Handoko. Romo wis rampung le dandan, ayo gendong budal. Nggih Kanjeng Rama. Ayo toto-toto yo, mumpung kayane. Kok do baris iki arep upacara apa? Nang rati. Arep lunga kok yo. Pantes pensiningan ngeten kok. Seneng to arep lunga kutho. Nggih Kanjeng Rama. Arep klanjar. Nggih. Tumbas napa Bune? Sakersa pensiningan. Tak pundhutno sing iso nyenengno ibune. Nggih. Mengko ning kutha tak tumbasno legging. Wih. Nganti wis sepuluh kok ditumbasno lagi. Legging. Lho iku gaul. Sampeyan ngaku lagi. Wis nyuwun apa ae tak tumbasno. Nggih. Mula
Sik. Bu. Wonten menapa? Ibune. Ya, Bu. Kok aneh to iki? Menapa tekan? Mau aku njagong ning kene rada sawetara suwe. Nggih. Ora ana gondo piye-piye. Lho iki aku balik kok ambune kok ora enak iki apa? Mbok menawi panjenengan menika dereng ngangge minyak wangi. Oh, ora. Gitu Kanjeng Ibu. Ora kok. Menapa menika kringete panjenengan balik dhewe? Menyek, keringet kok ngene kaya batang ya keringet. Ambune kaya batang. Iki batang kucing apa batang tikus? Kula mboten gondo napa-napa Kanjeng. Menapa lah kok kira panjenengan piyambak to ramane? Lah ambung dhek. Ora. Wangi. Bandane iso ngene iki lho mogok irung iki. Monggo iki tindakan mawon Kanjeng Rama. Nggih monggo. Gosek. Bu, Ya, Bu. sampean iki piye to? Dalam kepatian iki sok kala mangsa ana tamu. Ngono ana tamu sawaya-waya. Mosok dalam kepatian kok gandane ora enak. Isini. Sik to wah. Mateng aku ki apa to aku iki? Mboten wonten Lho napa-napa. kok boten gondo to, Kang Mas? Lho boten gondo lho ramane. Lho. Napa ramane? Lho, malah saya nemen kok kene. Enten napa to panjenengan kok nggih? Datange menawa ning kene iki lho. Mboten wonten napa-napa Kanjeng Rama saestu. Jenengan ki kok masih digondo mriki to? Lah sebel ngono e. Nggih. Ngalih sik. Gajal tak tilikane ning jero ana batang apa? Boten Batang wonten tikus apa? saestu mboten wonten kok ramane sampun. Monggo enggal kemawon tindak yo nggih. Oh, sik to. Rene sik. Ibune rene sik. Hup ning kene. Lho, tenan to? Tak tulikane. Mangke riyen Kanjeng Rama. Mboten wonten napa-napa enggal tindakan mawon monggo. Padha dene karo ibune to iki. Ngalih tak golekane. Sing ngambune ora enak tak golekane ngalih. Saya nemen to. Saya nemen. Kang Saestu mboten wonten napa-napa Kanjeng. Ngalih tak budon iki kok. mangke rumiyin ramane. Ana apa? Monggo enggal tindake mawon sakit. Enggal tindakan mawon. Tindak ramane monggo. Nek makan kok ganduli aku. Ngejak lapo? Boten Ada ganduli biasane kok ngarep ngondang opo? Siapa nih enggal pengen tindak? Walah, ya sok mesra. Aku iki arep goleki batang kok iso. Ramane. Ya, ana anak iki lho. Boten wonten menapa-menapa saestu kok ramane. Nggih. Mundur. Wah, temen ya, golekane. Ya! Wah! Mateni wong. Wonten napa Kanjeng? Bengungko ireng ke rumangsaku batang. Lah napa? Rumangsa batang pira jebule urip iso mlayu. Kewan napa iki mangambune kok ora karo-karuan. Napa-napa Kanjeng Rama saestu. Lho kok iso manggon ing jero iki bangsane apa? Mlayu rene ndi? Lah nyatane Ora. Boten wonten lho ramane saestu boten Ono wonten. apa ora? Boten. Wong cetha ning kono tak uyak mlayune rene kok ora ana. Saestu mboten wonten Kanjeng Rama. Ana apa ora, Bu? Boten saestu. Ono apa ora? ramane. Mboten wonten Kanjeng Rama. Saestu boten wonten kok ramane. Kana tenan. Nggih. Bu, Ya, Bu. Le, Nggih. kene rono. Kowe di rono. Rono, ayo. Rumangsane wong kok arep dadi lho. Nggih. Mboten wonten napa-napa kok. Asem maneh. Panjenengan iki mati sinapa to ramane? Boten wonten menapa-menapa. Bu, Ya, Bu. Handoko. Nggih. Ayo. Jenengan ki lho nggih arep ngecak tindak bae kok. Nggih, mboten enggal tindak. Arep mlayu ning ndi kowe? Lho. Ibune rono.
Dewe. Ibune dhewe rene. Ayo. Andok rene. Iki jebule. Iki batange iki. Ayo kene. Ayo kene. Kowe kene. Dei. Ayo. Menang. Ora diberani. Sing perintah rene sapa? Sing perintah kowe rene sapa? Arep yak-yakan. Iki ora panggonanmu. Kowe wis diasake panggonan Rama. Mligi kanggo kowe. Krangkeng kancamu iki bebek. Kok yak-yakan kok kene? Arep pencilaan. Ngopo? Nggawa ngene ngopo? Ning tanganmu sing tengene nggawa apa kuwi? Kebut. Heh? Kebut laler. Piye? Kebut laler, Mo. Oh, nggo kebut laler. Nggih. Lah kok ana laler sebabe? Golok. Mateni kok. Mergo tangane goroken. Dikroyok laler terus iki nggo laler. Ndi? Rama nonton goroke ndi? Dibuka saiki lho, tangane dibuka. Sing goroken lho dibuka. Iki. Iki. Aduh, Mo, aduh. Iki. Aduh, mau ditahan, Mo, ditahan. Aduh, ditahan, Mo. Hei. Sandangan sapa, Bu? Iki sandangane sapa, Bu? Celandaan ngaku sandangan iki. Iki anyar iki. Iki rong tau dienggo. Rama mundhut iki ora kanggo kowe, nanging kanggo Andaka. Kowe kok kemlantang kanggo iki? Hei, Dik, wani Dik. Pun kersane Kanjeng Rama diaku. Maning! Nus damuk Bapak. Yo. Ayo diblok. Mboten, Bu. Diuculi, dilukari, jawab. Nggih. Jawab. Nggih, Dik, wani Dik. Mas, sampun kersane, Kak. Ayo, Bu. Ora direwangi. Mundur. Arep lapo, arep lapo. Dijare. Aduh, aduh, mami aku, apa nek wis nganggo sandangan apik, terus kowe dadi ganteng, dadi bagus ngono apa piye? Iya. Dinggonono sandangan emas kinepeng bebasan. Kowe iki panggah elek. Kowe iki panggah ora pokok. Wong urip kok ana sing kaya kowe legowo. Lu menungso kok ora ana petingane. Nyawang wae ning mripat cepet. Kene nek aku duka kene. Saken ramane mriku ki putra sini. Ibune wis ana. Aku ora usah dinangisi. Ngene iki. Mestine iki sing nganggo ora kowe. Andaka ning gara-gara wis nggo kowe iki mambu kulitmu mambu penyakit. Dengan iki dienggo karo dulurmu.
mundur penyakitnya nular. Piye? Meri kowe. Ben nyandoko ketok telek kaya kowe yo. Ben gorokan kaya kowe yo. Ketularan penyakit ngene iki yo. Yo ngono kok piye? Iya kok piye? Manang. Mangi Bu, aku ditumpahi. Ya coba. Ya lo ilang coba. Piye? Jadi ilang coba. Ibu mangi ya Bu. Jangan. Ini, jangan ini. Ilang coba. Iki tak obonge sik. Sok tak tukokno sing luwih apik timbang iki. Tak obonge mambu penyakit, mambu borok. Ketemu nanti lalu ditumpahi Bapak. Aduh, dinolong mangan aku. Lah tuh emang ae. Ini kali kaji Romo kan. Gue bodoh ae, gue kayak wangi aku. Mampu Iki makan dhisik iki. Lungguh kene ra apa-apa. Iku kene. Wis, nek milih iki mangan dhisik. Iku lang ibu yo le yo. nggih. Iki dipangan. Penting cakep. Penting le. Keselak lho. Nggih, Bu. Hop. Leren sik. Leren sik. Leren dulang terus gak ra kesel lho. Gentenan aku wong aku ayahe kok. Mundur. Ibune mundur. Madhep rene. Madhep rene aja nyingkur. Mangap. Mangap nih. Mangap. Olak. Dilo. Wis bener ngene iki. Ngene iki wis bener. Iya, apik ngene iki, Bu. Dianggep legowo iki bocah cilik. Maem terus didulang. Iya. Legowo iki wis gedhe. Lu ngopo kok dadak didulang? Arep aleman, iya. Ngajari anak ora bener. Ora sing cilik, ora sing tuwa padha dene. Wong tuwa ora iso ngajar anak sing apik. Karo dene bocah ngene aleman, maem nek njaluk dulang, kowe iki lho arep dadi apa? Ben piye? Eleh, Mak. Eleh. Maem. Nggih. Ayo tak dulang Romo. Ngisor kono. Kono ngarep kono. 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 Kene lho, kene lho. Kene. Oke.
sampean kenal aku arep bulan anak ya. Sampean bulan Romo. Nek sampean makmu iki. Ampun, Mas. Ampun, Mas. Hei! Mundur. Carane mangan ora ngono kuwi. Nek suwan ora ndang rambung. Dipuluki rambunge kapan? Mareke kapan? Carane mangan ora kaya ngono. Bendine ora wis diajari kancamu nek lake ngono to. Carane mangan piye? Bebek kan nek mangan piye? Kumpul bendine ora. Carane mangan cepet disosori kaya bebek. Toto kene. Dinggo-lungguh Rama, toto sing apik. Apik. Loh, ada goloknya. Nah, nanti. Gak ada sak buat golok. Legowo kok nganggo sandangan apik mau karepe piye? Karepe piye? Legowo. Ngertimu apa? Kelencer ketutup. Ngerti menawa Rama arep kelencer. Sing gawe sapa? Ayo. Sapa? Yondo.
Ibu. Kowe dikandani ibu. Menawar kanyar ibu to. Tenan. Wis ora ngandel karo wong lanang. Sing klencel iki mung aku ibune Handoko. Ngopo kok cinta karo Legowo? Ben piye? Ben derek. Ngono. Kepengin klencel. Derek Romo. Meneng sik. Bu. Ora ketang ngati loro ning pripat ora betah nyawang. Nek tak pikir-pikir bener ibuke. Piye-piye ra ketang wujute ala diselakana wong jenenge anak, ra ngono to? Wong anak-anak padha-padha anak sing siji dijak klencer, sing siji dijak seneng, sing siji kok ora lak ngono. Ya wis ngene ben adil. Kowe kena melu klencer. Derek Romo nang to. Itu mau. Jalan Romo. Iya. Melu klencer. Nggih. Ora gelo atimu to Romo ngamuk. Mboten. Piye-piye ora ketang piye Romo sayang karo kowe. Ateluwun mau, ateluwun. Derek Romo. Jalan Romo. Klencer ning kutha. Nggih. Kadangmu kaya ngono. Kowe kok ngene. Ngono mlaku bareng terus piye? Iya. Wis Pak Pung apa urung? Ulung. Lah ya ngene. Lah wong urung adus kok arep kok klencer to? Jalan mau. Bu. Lho kaya ngene kok jare sayang anak iki piye? Nganti yamene Legowo urung adus. Kok ora dipakpungi piye to? Ngono kok jare sayang. Nek diseneni nangis. Sayang apane? Ngono kuwi cetha sing sayang ki ora ibumu nanging Rama. Rama ketoke kereng ngajar ning atine Rama alus. Ateluwun mau, ateluwun. Ateluwun mau. Iya. Iki ketoke alus jahat. Nyatane ora gelem makumi kowe, ya ora? Nggih. Pak Pung sik. Pung. Rampung Pak Pung, mengko klencer ning kutha. Nggih. Pak Pung nggih. Nggih. Dipakpungi Rama. Itu mau. Aja ngenteni ibu ora kareh. Ngono gak tau apune aku. Ora sayang kok. Ngenteni Pak Pung. Manut Kanjeng Rama menika sedulur tresna kalih sampeyan. Nyatanipun sampeyan banget kanthi kok. Legowo. Yo. Porsine gorono lho. Awur le mangan mangko le. Kono. Wes. Majune ning kono lah. Ben do ngalah. Nek ora ngalah ya ben melok Pak Pung. Pak Pung nggih. Banyune mau wis tak campur sabun. Sabune tak campur kaya ngedusi wong mati ngene kok. Ben wangi, ya. Pak Pung. Waduh, lali nang go ciduk. Yo iki Kanjeng Rama. Suwen. Orang lunga malang dari ciduk barang ora adus-adus. Bakune atur sih ya Pak Pung ya. Pak Pung tenan. Ya Pak Pung. Ibu ni, hantu mana ni? Ayo ke ni. Satu. Bendino kaya ngene. Iso-iso Rama mati gring. Gara-gara kowe.
Wong kok kudu ngamuk. Ora ana dina tanpa ngamuk gara-gara kowe. Mergo rupamu sing ora onto manungsa. Mula ngene. Ben ora ana kejadian kaya ngene iki meneh. Sakseni omong aku. Bu, omong aku sukses. Rungono. Kupinge dijereng do ngrungokno. Kupinge iki lho kupinge. Aduh, Legowo. Wiwit dina iki pedhot keluarga. Aku mau ndatu anak karo kowe. Nang sing kuwasa iki anakku. Liyane ora kelebatan. Mergo kowe wis dudu sapa-sapa. Kowe ora klebu peranganing keluarga ing kepatihan. Kowe wong liya bloyo. Ora ana bumi sateng kangkang nggo uripe legowo ana ing dalem kepatihan. Panggonamu lan ing kene. Mergo kowe wong liya kowe lunga. Kowe lunga. Ngerti karepe lunga? Wiwit saiki aja ning kene, kowe minggat. Rubok. Mana ndak keluar sisane kok. Ya. Lunga. Gelek nomo ae. Gerek sapa? Nomo. Kowe minggat. Minggat apa ora? Orang minggat lawas minggat. Orang minggat wis ilang arep. Oh, alah penyakite lunga, penyakit lunga. Sesuk bancaan aku. Sing dadi memolo keluarga wis ilang. Bu. Mbok tangisi lah kok. Lah wong penyakit lunga kok malah mbok tangisi iki piye? Batange wis ilang kok malah nangis iki piye? Gelo kelangan anak. Kuwatir sesuk gak ana anak neh. Ije iso aja kuwatir. Kok iso? Ngono kok nangis wae. Aduh. Wes kene ora nangis. Tuwek gembeng lungas nangis. Bocah ganteng minggat kono ditangisi. Elek kok ditangisi. Eman rohmu iki lho. Wes guyu. Guyu rene kancane cetane ngono. Ngene. Wis ben mati karepe urip karepe, kendiat ngratan lor kono ya karepe, nyemplung goro ya ben dipangani Pak Togek. Ora apa-apa. Klencer ning kutha. Lho, orang gagas legowo bakune tak pamerke orang dauna mulat. Ben kowe besok diangkat dadi patih orang dauna mulat. Ayo Bu, mangkat Bu. Ayo gandeng Bu. Ayo Bu, gandengan Bu. Bu. Bojoku mangkel. Aku ora digandeng. Iki piye? Mateni wong.